Masak apa yuk? Aku ki mau diwenehi mbayung tanggoku to iki arep tak olah. Pertama-tama bumbune brambang bawang, kunir, kencur, tambahi mrica bubuk, tumbar bubuk, karo aja lali iki miri. 3 iji wae wis dulek pokoke nganti lembut. Bar kuwi ditumis sampai wangi. Aja lali dudak-udak terus ngondak gosong bumbune. Salam laos dong jeruk aja lali men wangi. Terus banyu gojakan cuek. Eman-eman tambahi bumbu rendang sasetan, dicemplungke wae dudak-udak ben rasane iki rada nendang. Soale mbayunge kan rada akeh to, iki engko arep tak dol. Mbayunge mau tak godhog sithik terus dicemplungke. Dudak-udak sampai rada empuk, lumayan lah ben ora kerot-kerot banget. Uyah moto garam aja lali. Terus dudak-udak terus. Tambahi banyu. Nek wis tambahi banyu, tambahi santen. Wis dudak-udak diumapke, nek wis umap dipateni. Wis siap didol ya kena, arep tok nggo madang ya siap.